Ciko ya. Terima kasih. Ron, kau jalanan apa? Kau jalan mana? Kau menindi? Apa latihan? Latihan terus tanggapan era tahu. Kau lo jagongan kok? Yo yo, siap. Iya Ron, jadi wis new normal. Tapi ora entuk tanggapan. Lah piye niki? Barungan ora kanggo niki piye? Barungan timbang ora kanggo jol manuk wae. Iki manuk apa? Iki burung hantu. Jen. Lah, hawane panase ngene enake numpik es niki Ron. Ki pengen es. Sik, tak telepono kancaku. Halo, Bro. Sen es loro. Tak anteni kene saiki. Yo. Siap. Saya yon tenis dulu. S Lon, S Lon. Yo. Enggak sih. Yo. Sun ya. Sun jalan. Asarol, asarol. Wegrek ya Ron. Es apa iki? Iki mono es mijelikul, segar di perut nyaman di lambung. Gene piro Ron? Regane piro Ron? Murah, sak bunga mok 5000. Ki cocok iso nang kedai sak Bluro, kita-kita Bluro. Kira ame toko tak kei nomor Mas Rio. Rasane opo ae? Rasane ono akeh, contone strawberry, blueberry, ambek leci lan liyane. Es milecikul, segar di perut, nyaman di lambung. Itu jualan pora iki, Rul. Mana baru ngamal, mana iki? Yo sido ah, timbang barungan nganggur. Yo wis nyolo iki lho. Yo wis yo, barungane tak tinggal kene, tak mulai sik. Yo yo. Oh, goblok. Perungan Rono dia dia dijeli baru. Kotrok wae. Asik, tok burung hantu. Besok tak dol tiwas barungan ra kanggo. Wah, oh, jangkrik. Kurungan kosong rono manuke dene wong. Bro, kira apa pesen tuku tak kei nomere Mas Rio. Sen. Kira ame tuku tak kei nomere Mas Rio. Ono akeh, ono blueberry, leci. Blueberry, leci.
Contohnya strawberry, blueberry, ambil leci lan liyane. Nah, action. Es. Cek. Es milecikul, es milecikul. Ayo, action. Es milecikul, segar di perut, nyaman di lambung.